Mbak Reneo. Ini jatahmu. Wis dijatah kok urung ya? Makasih ya, Bu. Ya, sama-sama. Aku udah oleh ayah ki. Ya. Ayah, Apa? jatahnya undi ya? Jatah? Lah nggak kayak itu. Dorong. Sesuk ya. Nyong urung mut. Loh, kok ngono ya? Lah kok protes? Sira kan nek takon ayah cok muni sik. Alasane arep garap tugas. Ayo ternyata malah scroll video. Ya ora. Terus nek takon ngarit, alasane ana acara mendadak. Mendadak males toh, mager toh. Ya maaf toh ya. Terus sira Wis tobat mah domo kabeh ora mangan sambel malah kepedesan ya ngene kiye. Wis ra sida njaluk jatah ya. Mbok bat.